ngarep ora nyambut gawe. Man, sampeyan wong tuwa napa bocah? Pateh kok mentak-mentok. Isen lho, tekan golongan niki kudu tutuk Ngastina lho. Niku teng Amarta mentak-mentok sawene dhewe. Mbok mikir mentak tak kandhane. Man, mbok gagas to. Sampeyan iku umure pinten? Tua. Ah tua kok nyanyi mentok-mentok. Sampeyan iku patih nek wong nomor teng Ngastina mentak-mentok sawene dhewe ora. Isen kula nek kaya ngoten niku. Mentak. Man, sampeyan kena deleke ora? Mentok. Oh, sedan kabeh. Man, mlajar mawon wangsul nekuk pencalik bletarnya. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Nyuwun agung muga ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun kadangipun ngagem Werkudara barep kakangku apa? Uswatara antuk satwari nganti krungguhan dina samengko iki siadi nggone mapan ning pasemeden suci ana ing sanggar pelanggatan sanggar pamujan negara Ngamarta nganti pun kakang sumusul kelawan siadi ulah puja ulah brata ana ing madyaning sanggar pelanggatan ewadene nganti tekan dina samengko iki pun kakang durung mangerteni apa to kang dadi wigati ning sira Dimas Panenggak nggone olah semedya ning jroning sanggar pelanggatan Yayi Werkudara Maragage gandeng dina samengko ana wahyaning mangsa kala padha jugar nggone alaku tapa brata ora ketang seklimah pun kakang wene ana ngerti Dimas mungguh apa to sababe dene siadi nglakoni tapa brata jroning sanggar pelanggatan dina samengko iki kadanging pun kakang Yayi Werkudara Barep kakangku Werkudara piye pancen wis dadi niate Werkudara aja mek itungan dina najan taunana windanana yen durung ketekan pencangkane Werkudara aku ora niat metu saka sanggar pelanggatan mula aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pindhan dene barep kakangku Janaka apa dene kembar sumusul kelawan aku mapan ning jroning sanggar pasemeden suci Dimas ing mengkono pun kakang kepengin ngerti apa to sejatine ing ginebeng jroning penggaling siadi marata gage siadi paringa utawa matur marang pun kakang nedya midhangetake ing tetela Yayi Werkudara barep kakangku Werkudara piye anane Pandhawa urip ana ing alam badak merga ana sing anak-anakake cetha kabeh padha ngerti yen to Pandhawa kuwi putrane Babu Kunti ing patutan karo Bapa Pandhu monggo Pandhawa 5 cacahe kuwi ngibarate kaya dene rong wadah ingkang swadah sepisan barep kakangku aku apa dene Janaka wondene wadah ingkang angka 2 ya kuwi Nekula lawan Sedewa monggo Pandhu bapakku lan Babu Madrim wis mapan ana ing tempat suci mancing ana ing alam pamancat ngerti yo senadyan bocah wis ditinggal karo wong tuane nanging wong tuwa isih padha nyumurupi marang tingkah kelakuane anak ujaring para sepuh padha ngendikake ujaring para pinter padha nyebutake swarganing wong tuwa kuwi dumunung ana ing tindak tanduke si anak yen anak tansah ngerti marang wong tuwa tata krama
unggah-ungguh tansah ora ditinggal kuwi mujudake sawijining kasuwargan tumraping wong tuwa. Nanging nadyan sawijining wong tuwa duwe anak sugih mlegedhu saben dina isa munjung ingkung gajah paribasane marang wong tuwa yen kelangsal bedugal kuwi dadi jalaran wong tuwa anguk-anguk marang neraka jahanam. Dimas kadangipun ngakang-apan kepara nyata aturing Siadi banjur apa sambung rapete Siadi kelawan kahanan ingkang mbok aturake ngembet kelawan Kanjeng Rama Pandhu tuwin Kanjeng Ibu Madrim barep kakangku nganti tekan dina iki durung lega rasane atine Werkudara sabab aku ngawruhi dhewe nalika Rama Prabu Pandhu ya Pandhu bapakku sinendal mayang dening para dewa nganti temeka dina iki Bapa Pandhu isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula niatku mapan ana ing sanggar pasemeden suci iki mung napakake tapa brataku, napakake nggonku laku semedi supaya iso dadi daya kekuatan nggone Bapa Pandhu bakal mateman ana kasuwargan jati. Niatku wis gembleng, niatku wis nyawiji, ora bakal aku metu saka sanggar pelanggatan yen Bapa Pandhu durung munggah ana kasuwargan jati. Barep kakangku Andrah ingkang muswita rum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya Dimas kadangipun ngakang Nyai Werkudara bareng Siadi matur ing kaya mengkono tumuli gumregah penggalihipun ngakang Nyai ingkang mengkono pun kakang prasapa ora mung Siadi ingkang ora bakal metu saka pasemeden suci iki nadyan Puntadewa semono uga bakalan nyengkuyung marang apa kang dadi sedyaning sira Dimas Njodipati. Lamun Bapa Pandhu lan Ibu Madrim durung munggah ana ing kasuwargan jati pun kakang ora nedya metu saka ing sanggar pelanggatan Dimas semantun ugi kula kakang Mas kula iki badhe anjang njurung dhateng menapa dados tyanipun kakang Mas Njodipati nadan ingkang rayipun Arjuna mboten pojo-pojo kula badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi deling kelampan menapa ing dados gegayuhanipun kakang Mas Panenggak. Sematun iku kula kakang Mas. Kula ugi mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng saged kasembatan gegayuhanipun Maduka kakang Mas Werkudara. Inggih, nadyan ingkang rayipun sadewa sematun ugi. Kula mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menapa ingkang dipun jangka dening kakang Mas dereng kasembatan. Wah. Bombong rasane ngatiku. Dene barep kakangku Janaka lan kembar nyengkuyung karo karepe Werkudara. Ing mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan.
kejaba saka kuwi yayi pun kakang nembe antuk dawuhing para sepuh apa pancen mengkono lakoning Kanjeng Rama nggone mapan ana ing Kawah Candra Dimuka miturut saka petunganing pun kakang teka ora ketemu nalar sababe apa genge Kanjeng Rama tansah nyramakake sugenge Rama marang tumindak ingkang becik muranate sing narsaka ing kautaman malah jagat iki nganti kebrebegen marang ngumandhanging Prabu Pandhu nalindra ingkang tansah njejegake kawibawan bebasan ateteken ati suci pepayung budi rahayu tansah bebantu marang para kawula nanging sabab apa Dimas teka sedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu mapan ana ing Kawah Candra Dimuka bareng kakangku nadyan dikaya ngapa sak becik-becike wong isih eneng alane semono uga sewalike sak ala alaning wong ora ketang sithik mesti duwe tumindak ingkang becik Bapa Pandhu kuwi menungsa lumrah wondene menungsa kuwi ora sampurna watakane kedunungan ina lali salah apes lawan mati kejaba saka kuwi Bapa Pandhu mapan ana ing Kawah Candra Dimuka pancen kudu nyaur kalawan utange nalika sugeng ana ing alam padhang nyaur kalawan utange nalika sugeng ana ing alam padhang Dimas marata coba blabarana ingkang sejati nalika Babu Madrib ya kuwi Gerbini adikku kembar Babu Madrib nyidam kaworan kepengin numpak Lembu Andini kuwi titihane Sang Hyang Pikulun jagat Girinata saka tresnane Bapa Pandhu kelawan Babu Madrib nganti direwangi munggah ana ing kayiwangan nyuwun ngampil Lembu Andini malah nalika semono Bapa Pandhu prasapa ana ing ngarepe Sang Jagat Giri Pratingkah yen to Sang Hyang Manikmaya paring ngampil wujuding Lembu Andini besok yen to Bapa Pandhu wis pinundhut dening panguwasaning para dewa saguh mapan ana ing Kawah Candra Dimuka kanthi kaya mengkono Bapa Pandhu gone mapan ana ing kawah ora perkara gone nandhang keluputan nalika sugeng ana ing alam padhang nanging merga nyaur lawan utange itu nalika panjenengane duwe sumpah lawan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Dimas Werkudara iye kena ngopo si Adi Teteh nggone nyaritakake lelakon ing Bapa Prabu Pandhu sawarga ya merga aku weruh marang kahanan lan lakon si Adi weruh marang kahanan lakon kepiye tegese aku weruh Bapa Pandhu cemplungake ning Kawah Candra Dimuka Bapa Pandhu cemplungake ning Kawah Candra Dimuka si Adi ngawuningani ya critane piye Yayi larah-larahe kaya ngapa pun kakang kepengin ngerti nalika semono Bapa Pandhu gerah santet nalika sukune ketaman pusakaning Prabu Tremboko jroning gerah santet para sepuh padha nunggoni tugul nunggu marang grahing Kanjeng Rama Prabu Pandhu dumadakan tanpa kanyono-nyono ana angin sumrebet ingkang gawa kekes tumanduk ana ing kedaton negara Ngastina jebul kuwi mau kemayane Bathara Yama Dipati ingkang pasang panyirepan kabeh padha blasah kaya babatan pacing merga kena daya sireping Dewa Yama Dipati ya ming ana wong loro sing luput saka panyirepan wong loro ingkang luput saka panyirepan mau sapa siji Kakek Abiyasa loro aku karo Kakek Abiyasa ora kena dayaning sirep sing ditamakake dening Bathara Yama Dipati mula aku weruh nalika Bathara Yama Dipati nyendhal mayang marang Sukmaning Bapa Pandhu nalika semono Sukmaning Bapa Pandhu digawa menyang kayangan ora kuat ngampah marang seseking dodo tumuli aku mlumpat nututi playune Yama Dipati nalika semono Kanjeng Hyang Wiyasa tumuli nututi kang dadi lakuku wah bareng tekan kayangan kaya ngopo rasaku kaya pedhot-pedhota jejantungku weruh Bapa Pandhu dilebokake ning Kawah Candra Dimuka nalika semono aku cancuk tali wanda arep nututi nyemplung jroning kawah nanging dening Kanjeng Hyang Wiyasa dipenggak
merga durung titi wancine mangsa kalane durung nekani Kanjeng Hyang Sabtuwarga paring dawuh karo aku mulyaning wong tuwa mulyaning Prabu Pandhu ing papananing kawah Candra Dimuka nadyan kudu nyaur utange nalika sumpah ning ngarepe Bathara Guru nanging persasat lenggahing Sang Prabu Pandhu kaya ning swarga yen to para Pandhawa tansah tumindak becik Pandhawa tansah nengenake kautaman merga apa kang ditindakake dening anak wong tuwa ingkang weruh saka ing alam baka wekasan bakal bungah penggalihe nanging ewa semono rasaku durung marem rasaku durung tentrem mula wektu dina iki aku nyoba mapan ning Pasemeden suci ingkang wigati aku bakal gawe srana supaya aku bisa munggahake Bapa Pandhu marang kasuwargan jati nadyan taunana windanana nggonku nglakoni semedya ning sanggar pelanggatan yen dewa durung udaneni panjaluke Werkudara wah nadyan dadi bathang ning kene tak lakoni bareng kakangku sigra-sigra yang permana kanca nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurta kulure kagiri-giri Prananggana magawe gelari rawang-wang Gumaregel penggaling nata ing Amarta Prabu Darmangsuma dume widhangan aturipun ingkang rayeng Jodipati Raden Harya Werkudara ing cipta sumpah prasetya Sangata Prabu Darma Jaka datanedya medal saking Pasemeden suci menawi boten saged sembatan panjenenganipun ingkang rayeng Jodipati semanten ugi Raden Janaka datan mobah datan mucik nganti kaya Pratima Kencana Pratima tegese golek Kencana Mas Sumara cayane nanging jagat nganti kaya golek Kencana Sangya para Pandhawa gangsal wis prasetya jroning galih nedya nyuwargaken ing Rama nggih Sang Prabu Pandhu Dewayana mapan wonten ing Kawah Candra Dimuka dadak sakoling mangke ana mendung tumiyong sakinggiling sanggar pelanggatan negari Ngamarta dadya peteng dedhet sanggar pelanggatan kaya ketaman Begawa dumadakan ana tatit ing nyigar punang mendung temah biar Sarating Sang Hyang Pratangga pati mlebet jroning sanggar pelanggatan nyarengi tumedhahing Wang Pikula Narada nyang Ngejawantah merpeke ungganing para Pandhawa dadosaken gagat kang samya mula Sinongwati jagat among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng awita denceng dencengan
Pukulun ndadosaken kejut raosing manah kula. Paduka pukulun iwang Kanika putra ing pareng tedhak wonten ing pasemeden negari Ngamarta. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ah kencang warudaya Pak Pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe. Darma Kusuma ya ulun tampa. Kita ngadhekti kaliyan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun Tampanana ya kula Puntadewa. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning ngasantosan. Paring maestu paduka pukulun amawakana kabagyaning gesang kula pukulun. Ah iya. Nurut kakekku. Aku ngaturake basaku katura. Nurut kakekku. Wayah ulun Werkudara. Ulun tampa kita atur bakti kaliyan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun Tampanana ya kula Bratasena. Lah gegem dadiake jimat prayoga nunggu lenggah. Ah iya wis ora kurang kepenak praptaning pukulun Bathara Narada ning pasemeden negara ing Ngamarta iki Werkudara. Pukulun adyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Janaka ulun tampa kita ngabakti karo panjenengan ulun. Pangestu ulun Tampanana ya kula Permadi. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecapno anggen ngandika lenggah. Wis ora kurang prayoga. Nggone ulun tedhak ning Gatraya Praja ing Ngamarta. Pukulun bekti kula kunjuk, pukulun sembah bekti kula kunjuk pukulun. Kembar ulun tampa, ora lihat pangestu ulun Tampanana ya kula kembar. Kula pundi nggo jimat paripin nuni, kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecapno anggen ngandika lenggah pukulun. Ya wis ora kurang kepenak. Gane ulun prapta ing sanggar pelanggatan negara ing Ngamarta. Pukulun ndadosaken kagiat sotaning manah kula. Dene tedhak paduka pukulun Sang Hyang Kanika putra inggih Sang Hyang Narada wonten ing pasemeden negari Ngamarta. Menapa badhe paring pidana dhateng ingkang wayah pun Puntadewa upami mekaten monggo kula aturi paring dawuh kula mboten nedya selak tartemtu badhe nampi dawuh sabda pangandika paduka Hyang Mikula Narada. Nanging menawi paduka pukulun badhe paring ganjaran dhateng ingkang wayah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken pukulun. Ah ya. Ngene ya Puntadewa. Sejatine prapta ulun ana ing pasemeden negara ing Ngamarta dina samengko iki merga nampa dawuh pangendikaning Hyang Pramesti Bathara Guru Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nalika semana nyumurupi marang kananing para Pandhawa nggone nganakake tapa brata ning jroning sanggar pelanggatan. Tumulun uding lan panjenengan ulun supaya tedhak ana ing jroning sanggar pelanggatan ingkang wigati merpeki kalawan para Pandhawa. Mekaten pukulun. Inggih. Kejaba ulun bakal matedhakake sarta ndawuhake timbalaning Hyang Pramesti Bathara Guru. Sejatine ulun bakal nyuwun priksa apa ta ing dadi wigatine dene para Pandhawa mapan ning telenging sanggar pelanggatan. Pukulun menapa mboten langkung prayogi menawi paduka pukulun ing kepareng amedhar pangandikan langkung rumiyin ndawuhaken timbalanipun Hyang Pramesti Bathara Guru. Ya ditakoni durung masalah malah genti takon. Mboten napa kula badhe langkung pangwaos sing kadiwakan nanging tata carane ngarcapada kedah mekaten menika pukulun. Dalah. Ya. Ora dadi ngapa Puntadewa? Yen panjenengan iki dadi karep kita, ulun bakal waloka. Sejatine prapta ulun ana ing pasemeden negara Ngamarta dina samengko iki wigati matedhake timbalaning Hyang Pramesti Bathara Guru yen to kita Puntadewa tinimbalan sowan ana ing kayiwangan dina iki uga bareng lan saklaku ulun. Mekaten pukulun. Ya menawi tetela mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nyelaki dawuhipun Hyang Pikulun Manikmaya. Monggo pukulun menawi Hyang Pikulun Bathara Guru amiji sowanipun ingkang wayah kula mboten badhe selak. Kula namung dhederek dawuh pangandika paduka Sang Hyang Jagat Girinata lumantar paduka pukulun Sang Hyang Narada. Kita sago inggih mboten sagah sabab menapa pukulun. Yen ngono ora usah kangelan ulun bakal mboyong kalawan jeneng kita. Kita tumuli tata-tata ingkang wigati. Ayo tak kanthi munggah ning kayangan. Bose
Narada kakekku. Werkudara piye? Perkara barep arep timbali munggah ning kayangan sakarmu yen pancen barep gelem ning aku njaluk keterangan sing gumathuk. Keterangan bab apa? Narada kakekku didhawuhi dening Bathara Guru supaya nimbali sowane barep kakangku. Iya. Saya aku tak takut apa wigatine teko barep kakangku ditimbali ning kayiwangan. Werkudara, Apa? yen perkara wigatine apa ulun mboyang ngerti. Ulun ki mung dewa. Dewa kuwi ora dadi pujangganing para dewa, ulun ki mung dadi kongkonaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Perkara iki mengko bakal diparingi ganjaran apa bareng widana, ulun mboyang ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Dadi kowe dikongkon mrene kon nimbali titah sowan ning kayangan mongko kowe ora ngerti apa yang bakal dumadi ning kayangan. Ulun mboyang ngerti. Kuwi tenan. Iya tenan. Lahir batin. Lahir batin. Nek nganti goro piye? Kok sik ta kowe iki kok mbledek wae iki ngapa ta? Kok ngoyak wae iki piye? Lahir batin ulun ora ngerti. Yo yen pancen lahir batin aku ngakoni yen pancen kowe dewa resik lahir batinmu ning Kitenono anggere kowe wani goro karo titah nadan kowe wujuding dewa ning dewa sing tumindak goro lahir lan batinmu ora nyawiji lati lan atimu ora makarti Ditenono. Wah, ora jeneng nyepatani. Sekseke wong pirang-pirang Narada bakal dadi dewa sing longa-lunga kaya kebo. Sik, lah sembrono kowe iki senengane nek ngucap kok sembrono ta Werkudara? Wah, kena apa dadak wedi jarine wis lahir batin. Aku iki rasa ngomong kaya ngono kuwi nek kowe ngomong kaya ngono kuwi aku dadi tratapan. Yen kowe wedi mara coba saiki kowe kandha wigatine apa? Puntadewa ditimbali ning kayangan. Sejatine ulun ngerti. Ning mung ulun wedi bakal ngandhakake merga wedi walating Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Kowe jujur kok wedi. Ora ana bab sing jujur kok iso malati ora eneng. Yen kowe jujur ora bakal kewalat. Yen kowe goro, kowe ora kuwalat karo Bathara Guru, ning kuwalat karo ucapmu dhewe. Iya aku tak omong wis ta. Ora usah dadak dioyak-oyak kaya ngono kuwi. Wigatine apa? Wigatine Puntadewa iki bakal dipatrapi paukuman. Wah, dipatrapi paukuman. Iya. Sebabe apa dipatrapi paukuman? Lupute Puntadewa kakangku menyang endi? Ah, nek lupute kuwi aku ora ngerti. Ora ngerti apa goro? Goro. Anu ora ngerti. Wah, Anu ora ngerti. ora ngerti apa goro? Anu ora ngerti. Goro apa ora ngerti? Goro. Menurut saiki prabe apa kok ditimbali, kok diluputke? Sebabe Puntadewa siji wani nganggo asma Puntadewa, angka loro Puntadewa wani ngagem gegelung keling. Ora aku sakit takon. Apa sebabe kok diluputke nganggo jeneng Puntadewa? Wangsulana pitakonku. Punta kuwi luhur dewa kuwi wis ngarani tegese keluhurane Puntadewa kuwi ngungkuli marang keluhurane para Jawata. Mula banjur diluputake dening Hyang Jagat Giri Pratingkah. Merga asmane Puntadewa kuwi ngungkuli luhuring Jagat Girinata. Saiki aku tak takon. Puntadewa kakangku nganggo gelung keling kok diluputke mergane apa? Mergane ngene Werkudara. Sing nganggo gelung keling ki mung para brahmana ingkang wis buntas kawruhe. Ingkang paribasane uripe para brahmana mau sak traju sak tatak karo para Jawata. Kaya ta Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Bisma lan sak piturute kuwi diwenangake nganggo gelung keling. Ning Puntadewa iki dudu brahmana, Nalendra kok nganggo gelung keling. Kuwi diluputake dening para Jawata. Dadi gone nganggo gelung keling diluputake. Iya, Saiki aku tak takon karo kowe. takon apa meneh? Dewa ngene ngluputake Puntadewa kok lagi saiki. Ora kawit biyen nalika Puntadewa isih cilik monggo kelingan. Sing gelung keling kuwi dudu sapa-sapa ning Babu Kunti, ibuku ya ibune barep kakangku. Tegese nganggo gelung keling kuwi bocah wis nganggo gelung keling. Ning kena apa ning ngluputke kok lagi saiki. Dewa dek biyen ewo apa? Ning ngluputke nganggo gelung keling lagi saiki. Turta maneh Puntadewa nganggo jeneng kuwi sing maringi ya Babu Kunti
sing maringi Bapa Pandu. Kena ngopo ning luputke ya lagi saiki. Ora biyen-biyen diluputke. Dewane dewa apa? Ayo mbah. Lho mbah ya ngerti kuwi ayo. Wis jeneng kaya ngono kuwi wis dadi watake to Werkudara. Wong sengit ki ora kurang penacap, wong seneng ki ora kurang pengalem, ngono kuwi wis dadi tembung Jawa sing wis wantah diucapake dening sapa wae. Ning bab perkara iki ulun mung dadi dewa kongkonan supaya Puntadewa ditimbali munggah ning Kayuwangan. Yen ngono saiki yen Puntadewa ditimbali munggah ning Kahyangan, aku sing ora ngentuke. Lho, dasarmu apa ora ngentuke? Mergane Bathara Guru ora tedhak dhewe ana ing negara Ngamarta mung kongkonan. Yen pancen Bathara Guru arep ngluputi Puntadewa, kudune rawuh dhewe ning negara Ngamarta, ora kongkonan kowe. Kok sik kok kowe iki aku ki dewa iki kowe. Arep kaya ngene iki pujangganing dewa. Yo, aku ngerti kowe pujangganing dewa. Ning wangune Bathara Guru sing tedhake ning negara Ngamarta lan ngendikake keluputane Puntadewa. Ngono kuwi lagi sah. Lah terus karepmu piye supaya kabeh mau adil? Supaya adil gandeng Bathara Guru lan nimbali Puntadewa nganggo wakil. Mula Puntadewa ora budal ning Kahyangan. Lho, kok ora budal? Sing budal wakile. Wakile Puntadewa sapa? Aku sing dadi wakile. Mboten namung Kakang Mas Werkudara, kula saged dados wakil. Mboten namung Kakang Mas Werkudara, tuwin Kakang Mas Panengah, kula saged dados wakil. Nggih, kula ugi saged dados wakil Pukulun. Rungokno kupingmu. Kadange papat kabeh dadi wakil, apa jeneng ora keluwihan. Wong siji diwakili wong papat. Kuwi kanugrahan tumraping para Jawata, mula bareng kakangku. Kaya aja tindak nandi-nandi. Kowe lenggah penak ning negara Ngamarta. Wah, perkarane Bathara Guru sing ngluputke karo Puntadewa kakangku. Aku sing bakal nanggung. Janaka karo aku karo kembar sing bakal munggah ning Kahyangan. Aku ngerti kok Werkudara, aku ngerti. Niatmu ki aku wis paham, tandani. Aku wis dong. Puntadewa ki wong ra duwe omong. Puntadewa ki wong ora kokean omong. Mula kowe banjur dadi wakil, merga aku ngerti kabeh apa dadi pandangan iki wong pikul jagat garing-garing pating kamangka mesti bakal tok wangsuli. Rak ngono ta kuwi? Kuwi perkaraku dudu perkaramu. Merga srana aku munggah ning Kahyangan, siji dadi wakile Puntadewa, loro kabeh panjangkaku bakal kelakon. Penjangkamu apa? Kuwi perkaraku ora perlu ngerti. Wah, bocah kok ngeyeli ra jamak-jamak ta iki. Wah, lha piye? Puntadewa piye? Kula namung ndederek kersanipun ngadang-kadang kula, Pukulun menawi Werkudara Janaka tuwin kembar. Samangke saged dados wakilipun ingkang wayah, kula namung jumurung ndederek. Wah, iki ya pinter saiki. Lah diwakilke adi-adine mergo dhek ora bakal iso wangsulan. Ha Puntadewa ki dikon apa-apa anane ya mung sendika dawuh, dikon apa-apa anane sendika dawuh. Sing kokean omong ki Werkudara kuwi. Bocahe dlogak-dlogak kaya ngono omong pintere ora jamak. Wah, ora sakokean gunung tanpa guna. Ayo nek menyang ya menyang, nek ora ya ora. Nek aku ra entuk makili Puntadewa, malah babar pisan. Kabeh ora mangkat. Puntadewa ora ning Kahyangan, aku sakadang papat ora ning Kahyangan. Kowe bali ning Kahyangan ditakokke Bathara Guru, ora nggawa Pandhawa. Kowe ditukani karo Bathara Guru, dipecat li dadi dewa. Wes, lambene kok senengane nyemerangi. Werkudara. Piye? Yen pancen wis niat kaya mengkono, ulun mung kari manut. Yen pancen kita niat minangka wakil ing Puntadewa, Janaka kembar uga niat dadi wakil ing Puntadewa. Iya, ora apa-apa nggen, ora beber. Tak larapake wanesane Hyang Kulon Jatimurti Werkudara. Brahmara remangos nyong ambreng kati karuna ning kaswase yaneng marga memalakung ing menawi kula mekaten kula kantun derek sumangga kersa paduka Pukulun. Nah, ya Werkudara nek pancen wis niat ayo budal marang Kahyangan ning tak jaluk kanthi laku panglemunan aja nganti kawanguran dening para putra lancur Pandhawa lan para nayaka negara Ngamarta. Mundha ora prayoga kedadeane. Dina iki ulun kondur Kahyangan Puntadewa. Pukulun
Bathara Narada sembah kula nderekaken Jengkar Paduka. Ayo Janaka, monggo kula nderekaken. Bareng kanggo aku njaluk Dimas kadangipun Kakang sing ati-ati ya Yayi. Koko Prabu Kula nyuwun pamit. Iya Janaka. Sing ati-ati muga-muga kelakon penjangkaning para Pandhawa. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya kembar. Ndak balang puja sesanti muga-muga nirbaya nirwikara. Ora nemulan swijapa padha lumaku budal marang kayangan. Wis ya Puntadewa ulun kondur makayangan. Pukulun sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Hyang Adi Pukulun. Yayi garwanipun Kakang gawe kaget penggalihipun Kakang Sirosiadi tumuli munggah ana ing sanggar pelanggatan malah tumuli ngurkepi pepadanipun Kakang Yayi ana wigati apa mara Gage Matura Wara Drupadi garwanipun Kakang Gage Matura wong ayu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana sinuwun menawi kula kadak wilepat dene kula mirengaken menapa ing sampun kelampah wonten ing telenging sanggar pamujan mboten nginten babar pisan bilih Paduka Mentala ngiklasaken lampahipun kadang-kadang mapan wonten ing Kayiwangan Suralaya monggo nyatanipun ingkang katimbalan sowan Paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging gandeng ageng sih tresnanipun kadang padang Paduka teka tumuli kadang-kadang Paduka sagah minangka dados wakil jengandika sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun menapa Paduka mboten kemutan. Bilih Paduka lenggah dampar keprabon negari Ngamarta menika krana anggenipun kadang kula pun Dimas Werkudara bebasan Banting Raga budidaya supados sakmangke Pandhawa saged mukti ngawibawa Nyakrawati bau denduk. Nyuwun pangapunten mboten nama kula badhe ngungkit dhateng kejadening lelampahan. Namung nyatanipun bebasanipun Paduka menika namung kantun lenggahi klasa gumelar. Wonten ingkang yasa negari menika kadang kula panenggak tuwin kadang kula panengah. Nanging sabab menapa dene Paduka Mentala nyumurupi kasangsaranipun kadang Paduka nuwun sewu penggalih Paduka menika kados pundi sinuwun. Nampi aturipun nalika berbabak Bang Sumirat nalika semanten pasuryan abrit Katandha Lamunata Ngamarta duka yayasinipe eling-eling Narendra ingkang boten nate duka parandene menawi sampun mubal babaling kanepsa satemah karya horeking jagat sigra mekar salirane Sang Puntadewa sak gunung telung gunung pitung gunung ngebahi jagat. Drupadi garwaku wong ayu ora nyono babar pisan jebul kowe sing ngelingke karo aku Drupadi. Pandhawa dirusak dening para dewa ora dalah wong ayu ayo ing jenak lan kepenak dewa ora balekake adi-adiku sungsang bawana balik kayangan.
Todyan Gatotkaca kinon tekapira Kresna Parta Parta manahar saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Gamas ana apa ya pangraos kula boten sekeca teng pringgondani krana sawetawis wekdal para punden Pandhawa mapan wonten telenging sanggar pelanggatan monggo boten wonten ingkang dipun keparengaken hanyaket dhateng papan lenggahipun para Pandhawa mila lajeng tambuh para sing manah kula menapa ingkang tindakan dening para Pandhawa Dimas pun Kakang lan Siadi kuwi mung minangka putra apa ingkang katindakake dening para Pandhawa yen pancen Kanjeng Wuh Darmakusuma ora ngaparengake lancur Pandhawa padha mangerteni aja pisan-pisan Siadi lan pun Kakang wani cumalena mlebu jroning sanggar pas medhen suci mengko mundhak malah nampa duka lan nampa dosa saka punden Pandhawa dinteni wae Kang aku percaya Watara mung nek pancen genepe nganti sak candra para Pandhawa ora metu saka sanggar pelanggatan ora metu saka sanggar pamelengan nek pancen Kakang Antarja Kakang Garukaca ora wani mlebu ning sanggar pelanggatan aku sing mlebu ning sanggar pelanggatan aku tak nyuwun mriksa keparenge Wuh Darmakusuma karo bapak karo Macilik Janaka karepe piye kersane piye kok ora kersa metu saka sanggar pelanggatan Bapak Dimas ora wedi karo panjenengan Kanjeng Wuh Darmakusuma nek jane wedi ning nek perkara aku kuwi kepengin nanjeke bab kahanan sing saknyatane ora kleru to wong nyatane nek eneng apa-apa anak-anak ya bakal melu kapitunan mula disareke sawetara ora usah perlu piye-piye nunggu nang kene genepe sesasi ora metu saka sanggar pelanggatan aku sing mlebu ning sanggar pelanggatan Kang kagyat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana lho Dimas lakono buta semana gedene metu saka negara Ngamarta kae panjal maning apa Yai yaksa ingkang ageng semantenipun medal saking negari Ngamarta iya Dimas kula kinten inggih namung menika ingkang badhe damel risak negari Ngamarta malah saking panyokra bawanipun ingkang rayi Mas Pandhawa tartentu kenging menapa saking pakardinipun yaksa menika kula aturi lenggah sekeca Mas lali ora omong to iki mau ayo ora paham kae nek aku ngerti ning Kakang Garukaca sajake wis para Pandhawa ora metu saka sanggar pelanggatan seminggu wae atine wis bingung ora karu-karuan kringete dileweran mergo mikir karo punden Pandhawa Kakang Antarja ya semono uga bareng ana buta gedhe metu saka sanggar pelanggatan Kakang Garukaca ngarani nek buta kae sing gendak sikor karo wong tuaku Pandhawa wah jan wah mbok arep otot kawat balung wesi kowe ora menang karo kae Kang ning sakarepmu nek arep jajal sakarepmu sapa iki malah ngadhak ning ngarepku ana buta gedhe metu saka negara Ngamarta ya pancen aku buta gedhe nek ora semene ora gedhe ayo kowe sapa ngaku Gatotkaca lho
Ngerti karo aku, ngerti wae. Kowe metu saka negara Ngamarta cetha yen kowe gendak sika karo pundhenku Pandhawa pancen tak sengaja. Yen kowe arep takon karo wong tuamu Pandhawa saiki wis tak untal malang mlebu ning wadukku. Yen pancen kowe kepengin tak untal mula tak babarke pisan potol dasmu apa tanganmu cukup. Kowe arep nguntir sirahku sing gedene semene aja sumbar. Ayo ketokno kasudebianmu Aji Narantaka, Aji Brajadenta, Brajamusti. Aku ora bakal mundur sejangkah iki margane patimu mala cobanen Gathotkaca. Kene kowe mung tak cothoke mbanyaki. Kok kowe arep menang karo aku? Ayo, kowe teluk ora kowe? Mati aku mesti mati. Tetepi ateke kowe ora imbang karo aku. Ayo kaki. Kowe arep ngopo Gathotkaca ora slenthik tiba adoh ya? Sorek tembok iku kowe kok. Ana awak rapopo kok. Antarja. Yo, kowe arep ngopo? Upasmu entekno. Slenthik tiba adoh ya. Woi. Iki yo arep melu-melu wani karo aku. Ayo maju. Nek aku maju sing kiper sapa? Ayo. Lho kok malah omongane iki. Kowe sapa? Ayo dadak takon. Aku Antasena, Pakdi. Lho. Pakdi sapa? Sampeyan nganggo sandangan pirang-pirang? Rangkepo ping 1000 aku ora pangling. Nek kakangku karo kanca Kakang Antarja kae mesti ora ngerti mergo kae wonge ora tau nganggo petungan ming ngagan. Wekasan nuruti karo karep. Iya. Pak Di Puntadewa to kowe? Ngerti wae. Kok iso dadi gedhe? Adem kok le. Iso dadi semono ya mergane apa ora usah dadak takon iki perkarane wong tuwa. Karepmu piye? Pakdi arep tindak ngendi? Aku arep lunga saka negara Ngamarta. Tindak ngendi kowe ora perlu ngerti. Mung kakang-kakangmu ae lumpukno mrene kandhanono. Ya kandhanane aja kuwatir. Kang, ora apa Dimas? Rene. Lho Dimas kok malah nyawiji karo buta mau. Rino sik to, rasaku ki ngomong rino sik. Iya. Apa Dimas? Lungguh ngisor. Lho. Lungguh ngisor piye? Kewarat apa ora kowe? Lungguh ngisor. Nah, tangane ngapurancang. Iya, Dik. Maju ngono kuwi. Oh iya. Lungguh ngisor. Iya Dimas. Dimas kok malah dadi siji karo buta sing mangan para Pandhawa. Sing mangan para Pandhawa sapa? Buta iki mau tak takoni mangan para Pandhawa. Buta iki ra doyan iwak. Apa iya? Heeh, iki kowe duwe darah tinggi ya to, Buta?
Ora Kang sawang sing permana aja sembrono mula sok menaiki aja nggunakake okol ning nggunakake akal ampo dikaya ngapa sing jeneng okol iki ora karo akal ngono Dimas malah di sampeyan ki satriya kedunungan pirang-pirang wahyu senopati wahyu prawiranirat wahyu sak piturute kok ora iso nggunakake permana jati dimatke iki sapa Konjurarta salahke buta metu saka negara Ngamarta mangan para Pandhawa mati dening aku ayo kalah kowe musuh semene getangane gedene lho dibanding kuwi telapakane wis sak sirahmu kok ngantem kowe pisan modar sapa Dimas aku durung ngerti Kakang Antareja ora ngerti Dimas iki Siwa Darma Kusuma sing mekal sarirane merga mbok menawa kagol kogelan penggalihe aduh nyuwun pangapunten kok sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadhawadana sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadhawadana ora dadi ngopo ya mong aku eling karo kowe ya nggir cah bagus ngrampungi saking perkara aja agan nggunakake kekuatan nanging gunakno marang tembung sing becik supaya kabeh tinemu rukun kabeh tinemu tentrem lho iki wis saken dawuh wis aku titip negara Ngamarta Prabu badhe tindak dhateng pundi perkara iki bocah-bocah ora sah padha ngerti iki perkaraning wong tuwa Antasena negara Ngamarta tunggunen aku tak neruske laku sing nggo nek entuk aku tak ngerti Pak Dhear tindak ngendi ora sah melu-melu iki perkaraku reksanen Ngamarta aja nang kang padha gawe rusak Antasena ora tak kandhani kowe modar kowe Kang ning mung nuruti karo nepsu ayo sententane kaya ngono kuwi mung aku gumun Dimas gumun apa Prabu jebul nek duka medeni mulane aja sok ngina karo wong sing ringkih aja sok ngece karo wong sing ming klemak-klemek nek wis nesu tenan lho kaya ngapa ae Prabu Darma Kusuma iki ora tananate duka ora karo nesu sampeyan wis weruh dhewe to budine semono kae iya Dimas ha iya njur saiki awake dhewe piye semingkir lho kok semingkir iki nggone arep nggo limbukan oh iya Dimas yo enggak salah kesuwen yo selalu gempol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas sati wana lho nuwun sewu lho Ger mboten ategese kembok ping suka 5 menika nambuhi dhateng perkawis menika babar pisan mboten namung sejatosipun kula namung badhe nyuwun priksa sawetawis wekdal jengandika anak Prabu Duryudana menika mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika mengko suraos ingkang kados pundi keparenga ambaparana ingkang bapa ing suka 5 Ger nggih anak Prabu ingkang bapa ing kematian semanten ugi kula dereng saged andungkap kepareng paduka mugi sak mangke kepareng hamba barana ingkang sejati dhateng ing bapa ing kematian nggih Bawa Durna wonten dawuh Paman Harya Sengkuni kula wonten timbalan nggih anak Prabu ugi dados ing kawuningan anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika istrinipun boten kepengin tuwin kula boten badhe betahaken menapa-menapa namung estunipun meri raos ing manah kula
Meri perkawis menapa? Kabar ingkang sumebar para Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Monggo gadhahi ancas gegayuhan nerja nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika Paman Prabu Pandhu Diwayana. Mila boten lega raos ing manah kula menawi kula tumunten nderek mapan wonten ing sanggar pelanggatan nulat dhateng menapa ingkang tindakaken dening para Pandhawa. Oh, syukur Ger, syukur. Menawi paduka tumunten nulat dhateng menapa ing dipun tindakaken dening kadang-kadang paduka para Pandhawa. Menika teges ngandika anak Prabu Duryudana menika nyengkuyung dhateng menapa sedyanipun para Pandhawa anggenipun kepengin nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pun Prabu Pandhu Diwayana. Menika sae nggih, menika sae. Tegesipun paduka menika uyung-uyung nyengkuyung sedyanipun kadang paduka para Pandhawa. Sing kandha sinten? Lho. Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kula boten badhe nyengkuyung sedyanipun para Pandhawa. Kula boten badhe ngrojongi menawi dados gegayuhanipun para Pandhawa, nanging anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika meminta dhateng panguwasaning dewa supados sak mangke dewa paring wewengan dhateng pun Duryudana. Duwen dewa nampi dhateng menapa ing sampun kula suwun Pandhawa kacupeta gesangipun wonten ing alam padang. Pandhawa kedah ngatang-atang dados batang. Menika ingkang kula suwun dhateng para Jawata. Lho, nuwun sewu kok ngaten to, Ger? Sing andika lajeng tumuntun nyuwun dhateng sangganing para Jawata supados paring srana pejahipun para Pandhawa. Lakar mekaten ingkang kula gayuh menika ingkang kula jangka. Nuwun sewu lho, Ger. Ajeng lepatipun menapa para Pandhawa teka paduka lajeng kepengin jang engkang pejahipun para Pandhawa. Menapa Pandhawa menika nggadahi kalepatan dhateng paduka anak Prabu Duryudana? Pandhawa gadah sedya nyuwargakaken tiyang sepuh. Panjenengan malah teka badhe gadahi pikajengan damel srana pejahipun para Pandhawa. Wis ta Kakang ngrasakaken gunung tanpa guna. Wong nyatane kersane anak Prabu Duryudana kaya ngono. Sampeyan karo aku ki minangka dadi punggawa nayaka. Ora usah dadak matur ingkang akeh-akeh apa sing dadi kersane anak Prabu Duryudana kuwi. Kakang karo aku mung wajib nyendikani. Lan mugi dados ing kawuringan. Menapa dados gegayuhan kula menika sejatosipun namung nenggo dhateng tumapaking wanci. Lho, lèripun menapa paduka paring dawuh mekaten? Krana Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga wonten ing dandang mangure sampun nyarujuki tuwin sampun budidaya supados sak mangke sampun ngantos Pandhawa menika lana gesang wonten ing alam padang Bawa Bandana. Sringastina Maha Prabu Duryudana alon nangandika alon nangandika duh harining sun Werkudara sumarebak gondo nalika semanten garu rasa mala dupa menyang ratus dadak sakule mangke sumingkir kang gondo arum kedadak anggondo amis bajeng banger tumedhaing Sang Pandya Bathari Durga mapan wonten ing sanggar palenggatan negaring Astina kagyat nata ing Astina Prabu Duryudana wae. Hyang Pandya Bathari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang Batobat to Duryudana tak tampa gawe gedhe ning ati ora lan pangestuning pun Hyang Tamanana ya nggih. kula pundi jimat dayanana ing kasantosan ingkang sekawit Kanjeng Hyang paring dawuh bilih badhe amudaneni menawi dados pamintanipun ingkang wayah pun Duryudana. Kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Hyang kepareng hamba Barana kados pundi pawartosipun menapa Pandhawa tasih gesang menapa sampun pejah Duryudana wonten timbalan mateni Pandhawa kuwi ora gampang nanging
kanthi sarana pambudidaya kabeh bisa kaleksanan lho iki. Ngerti ya? Yen to dina samengko Pandhawa bakal tekaning pati nggih Duryudana. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Aku mun atur karang Sang Hyang Pikulun Jatimurti, ya Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Supaya gawe srana patining para Pandhawa, apa kang dadi ature yang wing dandang mangure tinampa dening Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Samengko Puntadewa lan sakadang-kadangane tinimbalan swanana ing kayiwangan wigatine bakal kacemplungake ning kawah Candra Dimuka. Batobat, kabare kemengkene mau muga-muga dadi bunga atimu Duryudana Jagaddewa Bathara Hyang. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kabungan menika badhe kula sugata mawi tata upacara kedah kados pundi. Ora usah ndadakaken sing tok jangka ya Duryudana ingkang wigati apa kang dadi pamintamu wis ndak lulusake. Niki. Nanging kowe kudu eling. Kowe kudu eling Duryudana. Nalika semana kowe nyuwun kelawan Hyangmu Mandya Bathari Durga supaya gawe srana patining para Pandhawa wis aku wis nyarujuki. Nanging nalika semana kowe uga wis nyarujuki lamun besok tekaning patimu lan sakurawamu kowe ora mapan ana ing tempat suci, ora mapan ana ing alam antara. Nanging sukmamu dadi balaning baju barat dene ragamu lan sak raganing para Sata Kurawa dadi panganing para baju barat kowe sago lho Duryudana. Dados pundi paman? Pun mboten napa-napa. Wong mati niku ora ngrasake napa-napa. Dados balanipun anak utawi Pandya Bathari Durga kula lan panjenengan ugi boten kraos. Sampun nggih. Ingkang wigati kanikmatan donya menika saged dipun jangka. Kanikmatan donya saged dipun gayuh. Perkara mati benjang kula lan panjenengan sampun boten ngraosaken menawi cara kula dipun sarujuki kemawon nggih. Ngaten paman Sengkuni. Inggih. Iya. Menawi celah mekaten jagat dados paseksen. Kula sakadang-kadang para Sata Kurawa benjang menawi pecah. Sopun dados balanipun Pandya Bathari Durga. Wondene raganipun Duryudana sakurawanipun dados tedhanipun para baju barat. Batobat, obat. Pancen kaya mengkono bumi langit wis nekseni lho kumrusak ning antariksa kae saiki dududan sinemeni. Nanging ae para-para kang padha nekseni ucape Duryudana. Hi, boten badhe silak. Kula putuku Wonten dawuh. dina samengko ngamarta nedeng komplek. Nggih. Mula tetapno para Wadyabala Kurawa supaya ngejeki negara ing Ngamarta. Tak bantu saka Wadyabala Dandang Mangure. Yen Ngastina lan Ngamarta wis dadi siji sing nggadhampar Prabu Duryudana, upama Pandhawa isih urip ora bakal duwe papan, ora bakal duwe derajat pangkat Duryudana. Wonten dawuh Kula dipun ketapaken. Sampun ngantos sak mangki wonten tiyang sanes ingkang ngejeki negari Ngamarta. Nyatanipun Ngamarta nembe kumplak. Inggih, ngestaken dawuh. Pangkatipun ingkang abdi benjang menapa boten ketang sambung obor cara lintang tulih mangkat dinten menika. Napa ngestaken Bapak. Wis ora iso didandani kelakuane wong Ngastina. Lah nyata seneng arep golek mutu kok ancik-ancik marang kuwandaning sedulur. Nganti anake kawan kadang-kadang kabeh. Oh. Dina iki Durna ora melu-melu perkara iki. Mengko mundhak kelepetan dedosan. Dik Patih mangrampungi pakaryan sampeyan kula tak wangsul mawon wonten saka Limadi.
Pripun man? Ngawi sanggaring para sata Kurawa. Ingkang putri Banjarjungun puntur sasana lho. Sajake enten wigati mulya Mbak Barono ingkang sejati. Paman Kartomarma cumadung dawuh, Paman Suwatama cumadung dawuh. Andan nanging malah kepara kenceng ana dur. Lho, pripun? Panjangkane anak Prabu Duryudana kasembadan sing pripun? Nggone kepengin gawe pati ning para Pandhawa dibiyantu dening Sang Pandya Betari Durga ing Danwang Mangore. Wah. Terus iki Pandhawa tinimbalan sowan ning Kayuwangan. Nggih, bakal dicemplungake ning Kawah Candradimuka. Dipestheke wae yen to Pandhawa tekaning pati. Terus mula kowe didhawuhi supaya lumarep ning negara Ngamarta merga Ngamarta dina iki kumplak. Tegese ora ana ingkang ngrenggani. Kemaring anak Prabu Duryudana Ngamarta didadekke siji karo negara Ngastina. Aja nganti ana wong liya ingkang ngukup negara Ngamarta dur. Wah, dalah. Nggih, nek pun cetha ora eneng wonge. Menyang endi meneh tibaning negara Ngamarta kejawi namung wonten negari Ngastina. Lah, kang mula saka kuwi mangkat aja kaya bocah cilik. Nggih, ngestaken dawuh. Ayo, entuk papan meneh, entuk panggonan meneh. Seneng-seneng rupian-rupian, suka-suka parisuka. Pandhawa tekaning pati nang Kayangan kowe karo aku ngukup negara Ngamarta. Monggo Kakang Mas kula dherekaken. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Marayang misikan magulingan lima misikan magulingan lima. Kula ngabdi pun jara dawuh Pandya Betari. Kula pun maling raga cumadung dawuh. Nadan kula pun maling sukma cumadung dawuh. Nadan kula pun wadyapala dupreksa saking Dandang Mangure. Minangka dadi pengajeng para dupreksa kula cumadung dawuh Pandya Betari. Jaramaya kula wonten dawuh. Dina samengko kowe aja bali marang Dandang Mangure. Nanging kabeh Prawadyabala buta brekasaan jim setan. Padha ngodol laku ning para sata Kurawa. Laku dedemitan ngawat-awati laku ning para sata Kurawa mene bakal kejeki negara Ngamarta. Mekaten ya. Yen nganti mengko Kurawa wis lakon ngejeki negara Ngamarta, kowe bali sak kancamu. Yen nganti ana bobol boroting lakon ana lakon ingkang nyandung trimpet laku ning para sata Kurawa bantunen Jaramaya. Ngestaken dawuh. Prastawa dawuh Paduka Gusti kula. Sang Pandya Betari Durga lajeng pangkatipun maradi benjang menapa ora ketang sambung ngobor cara ingkang mangkat dina iki. Nggih, ngestaken dawuh Pandya Betari. Pak Disurtayu. Yo Antasena, walah meh persis. Nanti tak kira Pak Di Kartomarma bareng weruh rambuté gondrong. Pak Disurtayu, yo.
anakku lanang Antasena aku ingkang prapta ning negara Ngamarta. Wigatine apa, Dik? Kok segelar papan Wadyabala Ngastina prapta ing negara Ngamarta? Ya sejatine ngene Antasena. Aku krungu kabar yen Pandhawa ninggal praja ing Ngamarta. Muluk keparenging Kanjeng Koko Prabu Duryudana Kurawa kene nyelametake negara Ngamarta. Kose nyelametke tegese piye kuwi? Nyelametke aja ana wong liya ingkang bakal ngejeki negara ing Ngamarta mergo antaraning kula lan Pandhawa ki isih sedulur. Oh tegese Ngamarta aja nganti dijeki dening wong liya mergo Ngamarta komplang. Ngono to kuwi? Iya nggih. Mula kang wektu iki aku njaluk kalodhangan marang kowe Antasena semingkira. Para Kurawa bakal mapan ana negara Ngamarta. Mbetengi negara Ngamarta aja mantu ana mungsuh ing wani ngukup negara Ngamarta. Nek Antasena ki wong bodho tak kira wenehi dalan Pakde. Ning gandeng Antasena ki sak ora-orane S1. Mula nyuwun ngapura kabeh ngendikane Pakde ki tak pitung. Tok pitung tegese piye? Aku wis hafal watak wantuning para Kurawa. Aku wis ngerti pambeganing para Kurawa. Mula nek nganti Pakde sak kurawane iki arep mlebune negara Ngamarta, padha karo aku masrahke Ngamarta ki marang para Sata Kurawa. Nek nganti mengko para Pandhawa kundur marang negara Ngamarta, aku bakal nampa duka. Mula Ngamarta kuwi ala becik bener luput, kanane kaya ngapa, aku sing tanggung jawab. Lho, Antasena, apa Pakde? Apa kowe ora percaya marang para Sata Kurawa? Percaya, sampeyan ki pepundhenku. Sampeyan ki wong tuaku. Ning aku ora pangling karo pambeganing para Sata Kurawa. Pambegane wong atu amu Sata Kurawa. Milik gendong lali. Tegese mesti bakal milik barang sing dudu darbeke. Mula kang saka kuwi nek Pakde Sakurawane ora gelem semikir saka negara Ngamarta, nuwun sewu. Nek aku kepeksa wani karo Pakde ku Sata Kurawa. Yen perlu tak babati gamane tak gulungi gendirane Pakde. Kagat risang kapirang urin angkul kinempet kempet dosang reknaning bawono. Oh, wah, pancen bocah ora kena diapusi. Ya, Blaka Suta blak utang terus terang. Pancen ati Kurawa prapten negara Ngamarta mung kepengin ngukup negara Ngamarta. Tegese dadekke siji karo negara Astina. Mula rasaku kan gunung tanpa guna. Yen kowe dadi pepalang tegese kudu mati Antasena. Yen Antasena tekaning pati Ngamarta dadi kukupane negara Astina. Lah rak tenan to, mau-mau omong ngono rasaku kan omongan de. Nek ngono Pakde Sakurawane kudu tak singkirke. Wani karo wong tuamu sing tak wedeni apamu. Lena pangene tebak danamune marganing patimu. Sing lena prapteng lalis Pakde Surtai. Piye Surtai? Nuwun sewu, sampeyan iku nek ngendika tuwa kudune iso digugu. Lha kok ora iso digugu mergane? Sampeyan mau ngandhake nek Ngamarta komplang. Pandhawa sami teng kayangan. Ngamarta mboten wonten ingkang tenggo. Mula kula ngarep dhewe le mlaku supaya kula sing iso ngukup negara Ngamarta men diprisani dening para kawula. Ning sampeyan ngerti mboten? Ngamarta enten sing tunggu. Sing tunggu sapa? Anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja komplit do nunggu negara Ngamarta. Kurawa bubar mawon tanpa kantenan. Ditrajam dening Gatotkaca.
Arep ndi? Bali. Lha kok Bali iki piye? Sampeyan aja maju mang maju. Sampeyan iku padha karo ngedu karo Kurawa karo anak-anak Pandhawa. Do mudhar kabeh man. Kula mundur, Kartomarma mundur, Satama gledak. Durgampa mlebu ICU. Oh, enang sing tunggu. Mula jane niku nek mendengarkan keterangan niku dimatke tenan, Man. Kowe iki wong tuwa kok ngeplaki. Ya sampean ku gawe cilaka Kurawa. Sing kandha nek Ngamarta suwung sinten? Lho tak takon. Pandya Betari Durga. Lah, mula saniki niku akeh kabar ngapusi. Kabar sing ora nyata. Nek cara saniki bocah ngarani hoax. Lho, sing jegok sapa kuwi? Sing jegok dengkulmu mlocot ora. Niku kabar ora nyata. Kabar ora nyata ora dinyatake terus dilakoni. Lah, entek-entekane kaya ngene iki. Surtayu babak bundas, Kartomarma babak bundas. Aswatama tatu. Kurawa liyane bubar golek papan pendelikan. Pun pripun nek ngeten iki? Surtayu Kartomarma Aswatama mundur sing tak jagake Ngastina iki duwe bantrongan. Sinten? Lha kowe. Kowe iki werku darane Ngastina le. Nek nganti kowe kalah karo anak-anak Pandhawa, nek cara aku isin, oh, kula kok biasa. Ora isin, mboten, ora maju, ora. Mane mudhar. Wong urip niku ya digawe kepenak man. Maju temu Antasena, mudhar malahin kula. Wis ning wani to. Nek wani niku wani. Nek Antasena niku pancen wong ampuh tenan to, Man. Wong pengpengan tenan. Ning wani. Ayo ndelok-ndelok. Ndelok-ndelok piye? Oh, ndelok-ndelok. Sampeyan kudune mikir. Wong tuwa niku nganggo mikir, perang niku entuke napa. Kula niku padine anak-anak Pandhawa. Kok kula marahi perang anak-anak Pandhawa niku napa mboten disin-isin karo wong kono-kono. Mbok ku mikir, Mas. Ning iki anak Prabu Duryudana ngersake Ngamarta didekke siji karo Ngastina. Oh, dekke siji mung kari dawuhe penak wae. Ning sing wani Antasena niku sapa? Lho, kowe mau muni wani, ora wau. Mau karo saiki iki durung ana gantalan dina mestine isih wani. Oh, wong niku ya suwe-suwe iso ora wani, suwe-suwe iso ora wani. Wani to. Oh, delok-delok ya. Oh, mutar tenan ya. Ning wani waya muni wani ngono to kok aku sing nantang muni wani kok aku sing nantang oh delok-delok wani to wani tenan tak tantangke aja kuwatir Antase lha iki cahe iki lho wonge mang tandangi dhewe ora urusan iki nek ora mlayu ngrekosake arep ndi arep merana rene dhisik aku ki mbahmu lho Antasena ora bertulis mbah ning rene sik senguk sing apik lungguh sing apik iya sing ngetapke Kurawa arep mlengket Ngamarta sapa Mbah, sing ngandhake sing ngepyake Kurawa tekan Ngamarta sapa? Aku. Sing ngakon anak Prabu Duryudana. Tak takon sebabe apa kok sampeyan ngetapke Kurawa? Pandhawa lunga. Lungane nendi? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ora tenan, ora ngerti. Nek ora ngerti ya wis. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Takon apa? Janjane Kurawa iki niate piye to? Kok pendak-pendak Pandhawa ora tau marahi Kurawa, kok Kurawa mesti marahi Pandhawa iki janjane karepe piye? Anak Prabu Duryudana ngersake Pandhawa mati.
Pandhawa mati. Lah salahe Pandhawa? Lah salah. Oh ngono. Ya wis, matur nuwun ya, Mbah. Padha-padha. Wis, aku tak rono ya. Rono ndi? Rono. Kena rono ning aku njaluk karo kowe. Saka kene tekan kono nyanyi. Nyanyi apa aku ki wis tuwa lho Antasena. Ora macem-macem ah. Isin aku nyanyi apa tak kepruk watu sirahmu semene wae. Ning sak banter-banterku nek nganti ora gelem nyanyi kepruk watu sirahmu. Apa ya? Mentak-mentak. Ya. Wis. Sik ta ngeleng-eleng cakepane. Nek nganti kleru tak tuthuk. Ha iya, saka kene tekan kono joget nyanyi nek mandeg buandem watu kowe. Masa ora entuk mandeg? Ora entuk kudu nyanyi terus. Mentak. Mentok. Tak kandhani. Ha kene iso. Oh, tak tuthuk watu kowe. Iya. Galake ra jamak-jamak madhep rono kowe wis ngetok bandem ora madhep rono. Mentak tangane joget karo mlaku mengrepam ndasmu terus wong mandek tak bandem sini hamba jenelek ngetok ana kandang wae enak ngarep ora nyambut gawe man sampeyan wong tuwa napa bocah pateh kok mentak-mentok isen lho tekan golongan niki kudu teng Astina lho niku teng Amarta mentak-mentok sawene dhewe mbok mikir mentak tak kandhane man mbok gagas to sampeyan niku umure pinten tuwa tuwa kok nyanyi mentok-mentok sampeyan niku pateh nek wong lemur teng Astina mentak-mentok sawene dhewe ora isen mulo nek kaya ngoten niku mentak man jangan kena deleke ora mentok oh sedan kabeh man mlajar mawon wangsul nekuk penjalin bletalnya Kurawa nyedhaki negara Ngamarta. Iya. Mula aku wis matur karo Kakang Garkaca to. Sak tindake Siwa Ngamarta kowe karo aku dititipi negara. Iya. Aja nganti lirwa ya Kang, ya Dimas. Ora bakal aku bakal bali marang Pringgondani yen durung ana keterangan kundure besok apa. Pepunden Pandhawa bagus. Aku ya ngono. Ora bakal ninggal negara Ngamarta yen durung ana keterangan kundure sok kapan pepundhenku para Pandhawa. Ayo Kang, dirundani meneh negara Ngamarta sing bibit aja nganti ana ing Maraja saka Selaning Garu. Mengko mundhak kowe karo aku nampa dukaning pepunden Pandhawa. Ayo Dimas Antasena. Aku tak ngrundani lumantar dari Gandara. Yo sewang-sewangan Kakang Garkaca.
Miat langening non lir kekonang sorong tetan padang Kakang Radu Kakang Resi Kanika Putra karo Dayang Pak Pambuk Bolong kali cedhe sapa sing gawe punapi di ulun ngutus kalawan Kakang Radu supados tedhak wonten Praja Ngamarta ingkang migati amboyong dhateng wayah ulun pun Darma Kusuma nanging teka menika Werkudara Janaka tuwin kembar ingkang paduka larapaken dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Sewu Pati Agung Pangaksami. Estunipun kula sampun matur utawi sampun prapta wonten ing Garing Amarta lan paring pangandikan lawan wayah ulun pun Darma Kusuma. Nanging ewadene nalika semanten ingkang paring pangsulan dhateng ingkang Raka ing Sidi Pangdalutan inggih menika pun Werkudara. Dumunten Werkudara sagah minangka dados wakilipun Darma Kusuma sowan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila kadah wadana di Sewu Pati Agung Pangaksami. Samangken kula boyong mboten kok Puntadewa nanging Werkudara Janaka tuwin kembar ingkang minangka dados wakilipun Puntadewa mekaten Kakang nggih ning kula suwun ngatos-atos Ludi sajahipun Werkudara sampun sangu menawi sak mangsa-mangsa paduka dangu Werkudara sampun sangu wangsulan dhateng Kersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada kula aturi lenggah langkung prayogi sampun ngantos kuwatos jer kula menika diwaning para dewa. Sampun ngantos mekaten. Salajengipun ing Raka Siti Pangdalutan kemawon meh kemawon kawon kaliyan pun Werkudara nalika wonten ing sanggar pamujan Garing Amarta. Kakang Rada lenggah prayogi. Inggih ngesraken dawuh. Werkudara nggih. Padha slamet sak praptamu. Binayungan ing kawidadan. Aku ngaturke basaku katura Bathara Guru. Ya luntang bonggir ora liwat pangestun tampanana tak gegem dadiake jimat Arjuna padha raharja tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang wayah kula ngaturaken bekti pukulun ya Janaka Luntamba nek kula sedewa padha raharja niki pukulun pinanting suka basuki sowan kula kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya nek kula sedewa Luntamba Werkudara nggih kita minangka dadi wakiling Puntadewa sowan ning Kayiwangan Suralaya ya pancen bener apa sing dikendikake dening Narada kakekku pancen ora kleru yen to pancen mangkono ulun nampa sowaning Pandhawa papat nanging ulun bakal nyuwun priksa kowe arep takon apa sapa ingkang minangka dadi juru wicara saka pandangan ulun iki Werkudara aku ingkang dadi juru wicara mula wektu dina iki paringa dawuh kowe arep takon perkara apa aku bakal wangsulan nanging sadurunge aku menehi wangsulan guru kakekku rembuku iki bakal tak omah-omahi dhisik nggonmu menehi pitakonan karo Werkudara aja linambaran rasa gething keburu sengit merga yen mun menehi pitakonan karo Werkudara mbok lambari rasa sengit nadyan nggonku wangsulan mau sak temene bener bisa uga mbok enggokake dadi salah semono uga sewalike mula yen bener benerno yen salah salahno aku ora apa-apa Werkudara nggih ulun ora bakal ngilaki apa kang dadi atur kita yen pancen atur kita bener ulun bakal benerake nang yen atur kita mengko luput ulun uga bakal ngluputake yo aku manut waton aku matur iki mau lambarana nganggo rasa tresna aja rasa sengit mergo yen apa wae sing dilambari nganggo rasa sengit nadyan wis dikandhakake kanthi jujur ewadene diarani ora jujur kuwi ngono kabeh wis kelakon ana ngendi-endi iya Werkudara ora tenan to bocah pintere ra jamak-jamak wis monggo Dik kula aturi enggal paring dawuh Werkudara nggih kadang kita tuwa Puntadewa luput krana nganggo asma Puntadewa ing ateges ngasorake kaluhuraning para Jawata
Punta kuwi luhur, Dewa kuwi wis ngarani. Mula Puntadewa keluputan tumuli ulun timbali menyang kayangan ing wigati bakal ulun patrapi pidana. Ose sing jeneng nganggo dewa ora mung Puntadewa tok. Nanging uga ana titah sing jenenge nganggo dewa, Baladewa. Kaya jenenge nganggo dewa. Bala wis ngarani Wadyabala, dewa wis ngarani. Tegese Baladewa kae malah ngungkuli marang panguwasaning para dewa. Sabab dewa-dewa dianggep balane karo Baladewa. Mula Puntadewa yen mbok luputke aku ora trima. Sababe apa kita ora trima lan sababe apa dasar kita apa? Dasarku mung siji, Punta tegese luhur, dewa wis ngarani. Mula pambeganing Puntadewa kenadyan titah semantah nanging pambegane tanpa beda utawa ora ana ingkang ngungkuli. Nadyan para dewa ning kaiwangan ora ana ingkang ngungkuli pambeganing Puntadewa kakangku. Mula coba saiki petungen ngendi enek ing atase wong urip ning alam padang nyawane dijaluk karo sapepadaning urip diwenehake mongko kuwi kanggo kabagyaning wong liya. Yen ora Puntadewa kakangku ora bakal iso kelakon. Mula wis ora jeneng aneh yen Puntadewa tumuli nganggo asma ingkang wis diagem saiki yaiku Puntadewa. Merga luhure bebudening Puntadewa ora ana ingkang padha ning jagat. Nadyan dewa wae ora ana ingkang kembari marang luhur bebudene kakangku si Puntadewa. Waduh kowe mutiara ora kowe. Jawabane ya apik ngono to ya bener. Kuwi tembung Puntadewa. Tur maneh bola-bali tak kandhak karo Narada kakekku. Kena ngopo dewane lagi ngluputke saiki? Kok ora biyen duk nalika Babu Kunti lan Pandu bapakku menehi jeneng Puntadewa karo kakangku. Yen pancen kuwi dianggep salah, kudune biyen-biyen dewa mudhun ning jagat lan elek-elek karo wong tuane Puntadewa. Aja nganggo jeneng Puntadewa mundhak ora prayoga. Ning sabab apa ning ngluputke lagi saiki? Wah, mesti eneng dom sumuruping banyu. Mesti ana wong sing ora seneng karo Pandhawa. Tumuli golek luput-lupute para Pandhawa. Klebu lupute kakangku Puntadewa diluputke mergo nganggo jeneng Puntadewa. Waduh, pripun Di? Nggih Kakang. Inggih pripun? Kok ajeng kendel menika pripun kok gembos niku pripun? Werkudara wangsulane ya sarwa bener ngoten kok. Nggih Kakang, tasih wonten pitakonan. Ha iki monggo dipun tangletaken. Ya, Yen pancen wangsulamu kaya ngono Werkudara, ulun tampa. syukur yen kowe gelem nampa. Mergo nadyan kowe ora gelem nampa ning tumrap aku bener. Tumrap kowe luput mangsa bara nganggonmu metung. Perkara wangsulan iki bener lan lupute tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo tumrap Werkudara bener ing jagat kuwi bener telu. Benere dhewe, bener bebrayan lan bener sejati. Benere dhewe kuwi wong liya ora bener ning bener tumrap aku. Bener ing bebrayan kuwi wah kingsir. Saiki iya, sesuk iso ora. Saiki ora, sesuk iso iya. Wontene bener sejati kuwi bener sing gawe jagat. Mula wangsulan iki tak pasrahke karo sing gawe urip. Yen pancen luput, Werkudara saguh nampa pidanane. Yen pancen bener tumrap sing gawe urip, tumrap aku wis dadi pemarming atiku. Iya Werkudara. Yo, saiki kaki pitakonan sak banjure apa? Puntadewa keluputan. Karana wani ngagem gegelung keling. Mula Werkudara Puntadewa kudu lebokake ning kaca Ndradhimuka. Ora usah tak baleni wangsulanku. Gelung keling sing diagem dening Puntadewa kae sing gelung Ibu Kunti. Kae sing dandani wong tuane Puntadewa. Kudune yen pancen arep ngelekake kaya nalika kowe ngrembug perkara jeneng. Nalika isih bocah, Puntadewa wis nganggo gelung keling. Nanging kena ngopo lagi saiki mbok luputake? Aku percaya guru kakekku ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Dina iki pancen ana menungsa sing munggah ning kaiwangan, mbuh menungsa, mbuh dewa ingkang ora seneng karo para Pandhawa. Wekasan golek lupute para Pandhawa sing diluputke barep kakangku. Ora usah dadak kowe selak. Yen kowe jujur tegese kowe netepi darmane dewaning para dewa. Yen kowe ora jujur, muga-muga mandya ucape Werkudara kowe dadi dewa sing pulasan, dadi dewa sing ora ana nyatane babar pisan. Wangsulanmu kabeh bener. Nanging tetep kita bakal nampa paukuman
merga tumrap aku Puntadewa tetep luput lan kita tetep minangka dadi wakiling Puntadewa kudu nampa paukuman saka panjenengan ulun. Yo. Aku ora bakal wegah. Aku ora bakal silak. Ternyatane tak gawe yo dadi wong bener. Tak wangsul ana pitakonmu nanging nyatane ku wis linambaran rasa sengit karo Puntadewa. Nadyan kabeh wangsulanku bener, tetep bae Puntadewa bakal nampa paukuman. Mula Werkudara sing dadi wakile. Aja ketanggungan Bathara Guru yen arep matrapi pidana karo aku sak sedulur. Aja mung pidana entreng-entrengan ning babar pisan pidananen sing abot Werkudara. Werkudara piye ta? Kita kok malah njaluk dipidana sing abot ki piye? Mroto kakekku ora usah melu-melu, iki perkaraku. Yen pancen kita njaluk dipidana ingkang abot, apa ingkang kita pilih? Yen parangake aku cemplungno ning kawah Candra Dimuka. Werkudara! Kencang warudaya pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe. Werkudara kita ki piye? Kawah Candra Dimuka kuwi asiksan papan pasiksan. Panase kawah kuwi 1000 panase Marcapada. Lah kok kita malah nyemplung Candra Dimuka ki ketekaning pati piye? Wah, pancen wis tak niati nggonku bakal nampa pakumane Bathara Guru. Dina samengko ora dadak walang ati. Tuturna dalane kang papan ning kawah Candra Dimuka. Adiku telak gendonge aku tak nyemplung ning kawah Candra Dimuka. Wah, lah bocah iki malah ora prayoga kedadene. Lodo kakekku ora usah melu-melu. Iki perkaraku tak sandangi dhewe. Yen pancen kita kepengin kecemplung kawah, ulun ayogyani lan ulun sarujuk kalawan apa kang kita aturake. Yen pancen kowe sarujuk kalawan apa kang dak kandhakake. Jlamrong wonten dawuh Lulus Dewa. Wonten dawuh, Mas. Kowe ikhlas mati, mboten ikhlas sabab menapa? Nggih, kula ikhlas lahir batin. Nggih, kula ikhlas lahir batin. Wis krungu dhewe. Adiku ora ana sing mesgul atine. Yen ngono ulun bakal pengonan Yama Dipati anjabel nyawa kita. Ora usah mbok jabut nyawane Werkudara. Monggo yen aku tekan kawah Candra Dimuka mesti tekaning pati. Duduno dalan sing anjuk ning kawah Candra Dimuka. Metu dalan iki kita bakal praktek papan pasiksan langgeng ya kuwi kawah Candra Dimuka. Jlamrong kembar tak gendong. Kencang warudaya pak pendika nika pripun tadi? Lah namung nampi wadulipun Durga kemawon atumuli panjenengan menika mentala dhateng pun para Pandhawa. Monggo menika Pandhawa sekawan. Pandhawa nika sampun dados utusane ngadil manglurah satrumurka ing tumanduk wonten ing jagat raya damel tentreming jagat. Tuwin damel rukuning para titahing mapan wonten ing Marcapada. Lah kok malah Werkudara dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka menika dados pundi? Kakang Wrada menika sampun dados pilihanipun Werkudara. Kula kinten menika sampun trep tuwin pas menawi Werkudara tumuli manjing telenging kawah Candra Dimuka. Menawi wonten menapa-menapa kula mboten tanggung lho, Dian. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang gedhe tenan suarane
Wah, gede tenan suarane. Lambene dadak dicontrong. Bujlek iblis anak padha cek-cekan. Cek-cek. Ana wujuding yaksa, Ya. Sapa Dewa Amral aranku? Dewa Amral, Dasar para nyata. kita Dewa Amral. Lah, panjenengan iki kok pangling lho, Di. Lah, to to. Dulure papat nyemplung kawat candol di muka. Lah, sing barep ora trima. Kita Puntadewa, Ya, dasarku para nyata. Bathara Guru rambalekake dulurku papat cacahe. Wo, kayangan tak gawe sungsang bawana bali. kita titah sewantah kumawani bakal malang kadhak ning ngareping Bathara Guru. Apa kelakon ulun bakal paring pidana kelawan jeneng kita. Ayo. Dulurku mbok cemplungke kawah ora luput ora kleru. Aku kakangne ora trima. Kita apa kepengin nuga sirna margalayu Yen pancen iso nyirnake aku gage sirnakno. guntur geni guntur angin sirna Dewa Amral. Kakang Rada punapi guntur geni guntur angin mboten tumama Kakang. Jenenge Allah iki ora bakal tumama ning becik. Arep panjenengan menika dados dewaning para dewa najan panjenengan menika dados ngayendraning para dewa ning mboten badhe panjenengan saged ngasuraken dhateng yaksa menika. Wong yaksa menika dasare ngadeg wonten ing bebener panjenengan wonten ing tumindak ingkang klitu. Kakang Rada kok semunipun malah mbantu dhateng yaksa menika. Mesinipun kula menika ora kepengin tumindak ala kok. Kula kedah kados pundi? Panjenengan malah mboten lajar. Buta nika mesti ngamuk. Apa ngono Dewa Amral? Wah, gegulung kayangan. Bathara Narada kok ora mlayu. Aneh-aneh. Wah, ya ini aduh mirajamak kok kon mlayu-mlayu. Malah angin masuk cilaka. Ora wedi karo aku. Ora wedi ki ngopo? Wis Bathara Guru ora tak tututi kaya ngene. Tuman wae. Mandhek kowe Bathara Guru.